Kang Sira. Mulai kalanggani panjenengan ora dipriksa marang Kang Sira merga percaya. Kewajiban sing mbok lakoni dina iki padha wis rampung kabeh. Kula tak paragu Kang Prayoga ya. Namung wis tak kedawuh. Nini Purwati. Dawuh katinggalan Kanjeng. Kang Sira ndereke piswanan. Apa wis rampung pakaryamu wayu? Sakderenge kita mutra matur, ngaturake sumpetan matur pinanti kunjuk. Yo tak tampa pangestune Rama marake tanpa nara ya wayu. Sanget anggen kula namung kunjuk kedosan. Kanjeng Rama. Ya, Anggen kula ngayahi kewajiban menika sampun rampung Kanjeng. wis rampung. Kewajibane wadon lelaki marang sudarmane. Saya Rama lan Ibu. Kalamun Rama lan Ibu mbutuhake marang Kang Sira, cepak ana apa sing dikarepake ya wayu. Lugu Kang Prayoga. Estokake. Prameswari, Inci dawuh dalan yen Kang Sira kepriye wong ayu? ramane menawi panjenengan dipriksa babagan kewajiban kula. Namung kula perintah putra dalem Purwati sedaya boten wonten ingkang nirwakaken dawuh dalan ramane. Malah kapura samangking putra sampun rengginas lan teramben lho ramane sampun pinter ramane. Ya kabeh mau panggo wenahmu. Kang Sira salah sajining ibu-ibu ning Prakawula. Aja nganti tupansuk nggon pun gladi marang putra-putramu saya-saya. Kang Sira kuwi dadi sorotaning Prakawula. Tindak sak tembung sak klimah kae dadi tepa tuladaning Prakawula kang mapan ana ing Kabupaten Kertosana. Terus satur ndika mila ampun ngantos nirwakaken dawuh dalem ramane. Lu Kang Prayoga. Ngestokaken dawuh. Rektiana Patih Ragupati. Paring kau Kanjeng Bupati. Ngenari kewajiban katentreman ana ing Kabupaten Kertosana sing ndak pasrahke marang Kang Sira kepiye pawartane. Kepareng matur Kanjeng Adipati. Perkawis babagan katentreman wonten ing Kabupaten Kertosana lan saksi sakiwa tengenipun Kadipaten Kertosana. Estunipun sedaya para kawula boten wonten kekirangan sandang pangan sarta papan kanjeng. Kala mangsane panjenenganku tindak nalitis kabeh apa sing mbok ucapke apa ora ngijiwani. Sedaya para anggen kula ucapke wonten ngersanipun panjenengan estunipun boten enten ingkang ciwani kanjeng. Luhur Kang Prayoga. Mangestuaken dawuh. Ya, Raden Purnomo. Sabda katimbalan kanjeng Rama. Kepiye kewajiban? Rama, yen to panjenengan badhe mundhut pirsa ngenani bab kewajiban kula mapan wonten ing dalem kasatriyan. Anggen kula ngasuka weruh ngenani bab olah tataning kaprajan. Sekedhik nggopo sekedhik kathah ewah-ewahanipun kok Rama. Pramila menawi sawanci-wanci Kanjeng Rama mewah Kanjeng Ibu badhe mundhut pirsa tertamtu badhe ndamel remen ing penggalih kok Rama. Purnomo, Dawuh lagi pangucap mong sapa ngrasan penggalih Rama. Saya nger Kang Sira wis dewasa. Kang Sira kuwi putraning Rama. Sedelok maneh Kang Sira bakal tak pamerake. Ana ing Kabupaten Swadana kae lho putraning Adipati saka ing Kertosana. kejawi saking menika lho Rama. Iya. Kula menika ngrumaosi putra pengayoman wonten ing Kadipaten Kertosana. Kula kedah saged muncarakaken asma dalem saya tumrap Kadipaten Kertosana kok. Naturun banget. Ragupati, Nggih paring dawuh kanjeng. pancen ana wigati sing bakal ndak aturake marang Kang Sira lan putra. Lagi wae mentas kaparingan surat Ibran ngersa dalam Sinun Prabu Brawijaya kang suwasuwan. Lere nggonku suwan kuwi bakal kaparingan triman ora liya surat kekancingan. Minangka tuwa-tuwanggane para kadang Dipati saka ing Brang Wetan.
Panter dawuh kersa dalam Sinun Prabu Brawijaya, nawala kuwi mau aja nganti wal saka tanganku. Lo ing megone kalamun ilang saka tanganku aku bakal lupa pintu. Kula ingkang sowan Kamos. Dimas Pelorojo, Paring pangandika Kang Mas. Basuki Suwanmu ora Kabupaten Kertosana Dimas. Pikantuk pangestu amung ingkang rai caos sungkem pangabukti kunjuk. Yo tak tampa tiba ya padha-padha. Mekatri Tak keparing luh kang prayoga. ngestoaken dawuh Kang Mas. Sampeyan Dawuh Kanjeng. iki mau kapinujon apa ana wigati? Kula ora kepanggih margi. Kula nuwun pirsa. Dawuhipun badhe sowan wersa dalem dados kula nderek. Oh iya. Yo sing bae pangestu tampan ana ya. Inggih sampun diami bono jimat Kanjeng. Lungguh kang prayoga. Ngestaken dawuh Dimas Pelorojo, paring pangandika Kang Mas Raganata. dadak anglayane kang sira miyak saking para aparat negara sing padha lagi marak sowan. Lagi wae nglangke apa ana wigati Dimas? Nggih, kepareng munjuk Akang Mas. Sepisan kula kapang kalih kulawarga wonten ing Kadipaten Kertosana. Tungkap kaping angka kalih kula badhe nyocokaken kabar. Kabar apa Dimas? Kabar ingkang kula tampi yen sakmenika Kang Mas Dipati Raganata sampun nampi serat kekancingan menapa nggih napa boten Kang Mas. Dimas Pelorojo, bakal tak jawab ya Dimas. Pancen iya. Leres. Kang Mas lepat nyuwun pangapunten nak kirang duka anggen kula matur. Napa Kang Mas nggih kersa nampi serat kekancingan minangka ngengsui Dipati Brangwetan panjenengan ingkang dados tuwanipun Kang Mas. Dimas, pancen kabeh peparingan sedalem yo tak tampa to. Kang Mas Iya. nuwun sewu kedahipun panjenengan mulat salira hangrasa wani sing tegesipun ngukur dhateng kahanan. Kang Mas, saben-saben Majapahit wonten bebaya sinten ingkang saged madhangaken boten sanes pelor waja. Saben Majapahit tuwuh perang sing madhep senopati boten sampeyan nanging pelor waja. Nanging kenging menapa Kang Mas panjenengan kersa nampi serat kekancingan minangka dados tuwaning Dipati Brangwetan. Mila Kang Mas, yen wonten kepareng dalam serat kekancingan kula suwun. Nuwun sewu Kanjeng. Jamran, Kula kinten menawi panjenengan lila prayoginipun dipun paringaken mawon. Jamran, Nggih, gak parangi gede Jamran. nggih. Peparingan dalam Sinun Prabu Brawijaya kuwi ora ganjaran yang jejeban. Abot sanggani percaya marang ratu. Marga aku kaparingan surat kekancingan kuwi marga kabeh pamilihan para kadang Dipati. Ratu Majapahit kae percaya yen aku dadi tuwa-tuwangganing para kadang Dipati sing Brangwetan. Mula ya Dimas, aja kaya ngono.
Mergo kabeh wis diparingake marang Kakang. Kangmas kula kalih panjenengan menika mamitran wonten Raganata wonten Pelor Waja. Nah panjenengan boten ngepengaken bentak sirah. Mula kula nyuwun sepisan malih sarat kekancingan pikukuh turangganing Dipati Brangwetan kula suwun Kangmas. Dimas, sang saya suwe sang saya meso, sang saya suwe ucapamu sang saya jodro. Dimas Pelorojo, Kangmas Raganata. ruwetke surat kekancingan tak kukui. Piye? Kangmas cekto sampeyan wis boten tresna karo Dipati Pelorojo. Waton serat kekancingan sampeyan kondhen rungokke tembung sinoso panjenengan kang ngesuwi Dipati Brangwetan Pelor Waja Balelo ing Mojopahit. Aku malah guyon kamu. Lu kowe ora malah ngiwangi aku, kok malah ngiwangi marang Pelorojo. Nek pancen kaya ngono, aku bakal ngutus karo kowe. Tak ibaratake kae gajah sing bedal kowe mati lah. Ora liya sratine tak paringe gagal. Jenengan bodohaken kula ripih dhateng Kakandang. Oh nggih Kanjeng, badhe kula ripih. Ning menawi mangkenipun Kanjeng Dipati Pelorojo kersa wangsul ten Kertosana Bejo jenengan. Ning menawi boten kersa wangsul, ampun utuh dhateng Halya Jamrang. Raden Pati. Lah kok malah kados sampun kedadosan. Menapa kelakuan panjenengan kalian kadang dalemipun Pelorojo ngampus-pusan. Menawi kelakuan ramane kados menapa pun para nayaka panjenengan. Aku sih sabar. Yen bisa direhake bakal tak rehake. Kepiye maneh yen ora bisa beksa panjenengan wani marang Dipati Pelorojo. Kados ngaten ingkang sawen kemukaken dhumateng kados Bapak. Nek Diparing Brangwetan. aku utus karo kowe.